Tapi kapugasan ingkang mernata para manungsa ingkang perintah kita supaya ngerti dosa sipeng kita umat Islamiku kudu sesabar anggone nguting ilmu awit kanthi aku bisa mengerti do pangeran yang Rabbi atur wilujeng ingkang sami rawuh ingkang rawuh mriki alami wasepuh kita hormati miyose Nabi panutan Nabi Muhammad Nabi kang pungkasan penata para manungsa ingkang perintah kita supaya ngedohi dosa rekiam lapar kumpulan ini rahmatnya jangan dilemparkan syukurlah dalam kesucian Quran hadis menjadi pedoman tagalah berdirimu siapa didengar kawanmu setia membela agamanya Islam agamanya Tuhan dan negerinya atur wilujeng ingkang sami rawuh ingkang rawuh mriki anemi wasepuh kita hormati miyose Nabi panutan Nabi Muhammad Nabi kang pungkasan ingkang mernata para manungsa ingkang perintah kita supaya ngedohi dosa di timur matahari mulai percaya bangun dan berdiri kawan semua marilah mengatur barisan kita segala pemuda Islam Indonesia lihatlah perkumpulan ini rahmatnya wajar tak terlupakan syukurlah dalam kesucian Quran hadis menjadi pedoman tegaklah berdirimu siapa didengar kawanmu setiap membela agamanya Islam agamanya kuatkan hatimu. Napa saya tinggi gunung kampung Melayu sarung melingkar di pinggir kali mendong tudung ada sarung nyaikal benang nyaikal sarungnya putus putus ngatrian putus sapa sing ganti kaweruana pemuda Jawi nama Islami agami Islam sudah terang asal dawuhe dari pangeran ngelmu iku ayu kaya widodari urip mulya moyo kaya kaswari yen dan sakur ramtane ramari yen turut munggah swarga buka kori do elingo wong urip iku sedelo ojo susah ojo kaen poso yen ra poso akhire bakal nelongso sebab urip ninggal poso apa donya Allahumma barik lana fi rajaba wa sabana wa salina ramadana kambati iku limo ing warnane ingkang ngedil maca Quran eling manane kabeh pindho salat wengi lakonono
kaping 5 wong kang saleh kumpulono ilmu iku ayo kaya widodari urip mulya mulya kaya naswari yen ben catur brantane ra lari mani enden turut munggah swarga muka kori do elingo wong urip iku sedelo aja wegah aja singkane kon poso yen ora poso iku akhire nelongso sebab urip ninggal poso padanya Allahumma binasiratal mustaqim siratal anbiya'i wal mursalin ya udah ngombe ning lah kuningan yode diputok-putok sapa bisa yode amatreake yen kelingan yode atine bingung sapa bisa anglalekake ereng-ereng yode omahe omah gedhek yode tasapotane kendal ngeyel yode kamu jaluk ijab abot enteng tak lakonane wis suwe mas yo ora jejamu jamu pisan ya mas godhong kuniran wis suwe ya mas ora ketemu kamu pisan hati pikiran ijo yode aja diundui gesek abang yode pirang-pirang wis duwe bojo ode aja diganggoni wong sing lekat ora kurang-kurang ijo-ijo yode godhonge godhong warung yode berkakinan klambi ijo yode sapa jenengmu saben wengi dadi pikiran khusus sing tembang jogi modho ngombe kok men do ngombe sik sapine ngombe sik ora apa-apa sapine karo wedhuse macan mangan jambuwer sing nyediani pinter mong rabian pitik macane diet
panase yo dek ning alun-alun iyupe yo dek ning kulon omah ayune yo dek durung kepriyok brubrake wong omah duit ringgit ya mas gambare nyonya ilo dia bocah saiki gede sithik ora sapa omah barang budur ya dek iku candine Magelang ya dek kabupatene Lebu budur ya dek iku senenge numpak sepur padha penake tombati ya masih kulimo onane kang biyen maca Quran eling mangane kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu pikir wengi megang suwe kaping papat gede ro ikat kaping lima kang soleh kukulono salah siji iku sira kudu lakoni insyaallah Gusti Pangeran ijabahi ngelingono jaman iki saya tuwa ora ana ning donya kang sempurna kabeh mau bakal kisir oasirno kabeh bali nang arsane kang kuwasa Kesel apa hurung? Orang linting kalau dadi.